kamu nggih katur dumateng Pak Surat. nggih. Jembe bingung kemi tengis kangku detu apa kuwi Mas? Piye? Jangan ngono kuwi lho, ya nek keprake demen aku. Apa kuwi mengke? Keprak. Keprak. Kompor di. Wah. Tutuk-tutuk ngono iki. Eneng iki. Seliramu jane gulumu ki enak apane jane? Sik, tak terus nih. Ben ilang. Meneng sik. Engko amine bareng-bareng ya. Iya. Ya Allah. Ya Rabbi. Yo, amin. Amin. Yo sing laras to. Pih. Yo, angenteni ya Rama. Sing nyemek-nyemek lho. Ping pindho ae aja ping 3. Lempah iki aku. Engko lek enek sawere ya ping 5 barang. Piye jawane? Nggih, ngapunten wau bawa nggih tasik belajar nggih kula. Sing nyawer sik maem kaya ning jero kae. Liringe napa seliringe? Yo, buka celuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu terasa sumimpen jroning kalebet daku sumur pepu jangku tak jaluk citra janji dukang masih rawang merati among sirah dadi ati rina wengi aku tansah angenteni. Yo kendangnya banter. Muka tetep potan asa sumandi ketiak jambi duh wong bagus lancir ku
aja lali kali kula. Yo Mbak, aku ngenteni tekamu koyo monggo jumeneng. Citra janji duh kang mesir amrati amung sirat dadi rinawangi aku tansah ngeteni muga-muga tetepotan sasumandi dadi kanthi dong bagus lencir kunde jos enak tenan. Napa? Lah, Keplak mike lho. pati, Lah, Mas. mike. Wah, heeh. Nggih, pantesan kok koyo sareh ya. Lah iya. Heeh. Kok panggan jeluk mie ae to? Mik. Mik iki lho. Oh, mie angget Lah, lah mie. Uduk mie. Yo, kledang-kledang. Kledang-kledang kae teko pranyata janjine datang citra gelang welut wisa saumpama aja lali kale kula. Aku ngenteni tekamu Dadi ya. koyo ngenteni madune ayu janji mutar sesumimpan jroning kalbu duku sumo papujanku tak jelucu citra janji dukang masira wong merati among sira dadi ati rinawangi aku tansah ngenteni muga-muga tetepotan sasumandi dadi kanthi duh wong bagus lencir kuning. Kledang-kledang kae teku pranyata janjine datang citra gelang alit welut wisa saumpama aja lali kali kula. Moga Wis ta ya. tetepotan sasu manding. Ayo. Kadya jampi duh wong bagus
lancip kuning Klidang kaitaku pranyata janjine dengan citra gelanit welut nisa saupama aja lali kalih kula. Dadi ren ayo aku jaluk gambuh iki. Ayo Ren. Aku sama kayak nampan. Aku jaluk gambuh aku kawae. Ayo, aku gambuh. Hop, sik, hop. Wes mari aku mari. Hop, hop. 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 kuwi njaluk apa kuwi Saiki aku teko nono. heeh kowe teko kene demit teko ngendi kowe Piye? demit teko ngendi kowe Anu kuwi mang kelebon jen WC. Aku ning kene njaluk mangan. heeh mang wis dikeki ngono Ya. lho Teko nono lho, mangan apa? lah mang wis dikeki kok dadak ditakoni lho Saiki njaluk neh, aku jaluk luwe. neh iki neng piring enek iki rene oh Ndi kembange? kayak Aku ora kowe kembang iki piye maksude? kayak kembang kayak mbah kayak kembang dulangno neng anune Loh kok akeh men? Lah kuwi kon mangan saadae to. Iki Wes, wis saiki aku gambuana ndang. oh wis ndang bali gek Sik iki gambuana sik. heeh gek iki engko ngetokne kucing Yo sik, Candramawa gambuana aku sik. kuwi Yo, gamelane dionekne. gamelane dionekne Ndang. yo